Iki ra diresiki lho. Ayai. Apa nih? Iki lho. Muning dhuwur ora tok gojek. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Sadur Channel, YouTuber Desa Sederhana. Semoga semuanya suka. Kali ini kita bersama Sona Edo mau belajar egrang. Sopo ra? Nendang. Paling sik njlungup. Kuwi ya sik gedawan. Ya jenenge gaene syukur dadi rajin nek tukang tukang wis pokoke bacok iki ora nek tatah ya ngono iki mek tak tatahi karo beng ora duwe alat nanti alat tukang aku biyen jane wis duwe tapi mbuh parane ilang ali lek ndele iya terus gerak terus diangkat terus kudune panggah gerak. Heeh. Ya aja dikempitne maju-maju ya ora apa-apa kuat kok. Cuma njaluk maku kok ngarep neh jane. Tak tatah mlebu. Kita. Tak tatah mlebu. Wih, terus tak anu, tak bacoki. Menteri kayu. Oh. Ayo gilik. Mek gedawane lho dhuwur lho gedawan abot dhuwur. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Semoga semuanya sehat selalu, banyak rezekinya, dilancarkan segala urusannya. Ya begini, guys. Yo, jenenge wong belajar yo, kudu telaten. Mulai gak iso, engko suwi-suwi iso. Kumbian cilik yang ngono, rai iso blas, jelungap, tapi kan babote sik cilik. Tak mau nyekel kurang rotok dhuwur, jadi rotok gandul. Nyekelmu rotok dhuwur. Rotok unggah na tangan. Lah kualek ke dhuwur na. Lah dhuwur sing lor. Nah, kono. Jadi rotok setengah gandul gue jalin. Rotok kliwat no, nganumu. Jadi kok terus jangka. Rotok mayu maju titik. Nek sik geblak bali to. Rotok mayuke mak rotok mayuk maju. Nah, ngono terus mlaku wayahe. Wayahe mlaku wayahe. Wayahe mlaku wayahe. Wayahe mlaku. Lah kok mblereng tak cedek ning ngene. Ayo, ganti nyekel nih no, kono YouTuber ya iso dadi kameramen, dia pun kameramen ya ra oleh. YouTuber aku. Oh. YouTuber. Kondang. Kuwi kabutan no, enek anu niku yo. 20, 50, 500. Eh? Wis. 500 sakrepe gas. Ya kondang. Kabutan, malah lek mandek ora iso. Malah reso mandek. Malah ini pinter-pinter orang pinter-pinter waktu. Terus mandek.
Reso mandek wit cagi. Lakune ya angel jangkae. Saiki bobote. Lek balapan iki kudu awake sing cek bocah-bocah sik cilik-cilik ngono iki. Iki bebane iki. Nah, lek kita kudune wesi. Bobot sak mene wesi kudune. Sak mene mene bocah tak padha apa ya. Kuda sawet bocah. Arya kabutan. Ini kabutan, pringe abot. Ke juga aku. Dene urung iso nok. Kabut. Halang. Coba maksud. Nek ganti jajal. Wong tuwa iki. Ale jajal lek. Dang. Aduh, aduh. Kaki. Iso ora? Jajal. Jajal dang, tak sote iki lho. Mugas-mugas ya. Tok rotok mayuk no maju titik, aja kakek. Ngono do. Aduh, ora kena ngono. Apa bukber? Bukber. Nah, bedak masuk dah. Ya udah masuk kira. Eh, sih sih. Sih pas no se. Untuk mayuk maju didi, jadi kan jangka. Yang mayuk didi. Eh, kemayukan. Tuh, jangka nih. Tuh. Lah. Jajal lek. Oh, jajal marahi tapi jajal sik to. Oh, buktikan sedulu. Aja ngomong tok jajal. Jajal sik lek iso ora nang tak chatting. Dah to. Eh, jajal ngenyek ngono iki kok jajal. Lah, jangka iku opo-opo. Kok mari ngono ra iso. Eh, bobote kae kan sik. Enteng. Dang, ayo. Ale, ora tau nok. Alah ngono kuwi mesti. Ngerti. Alah jamin-jaminan no wadine. Ngerti lek kancane nang di dhuwit kuwi. Ido ra iso lho warana. Dilut lho. Malah ngocek jagung. Wis gawenane. Oke, sebentar lagi sudah tenggelam sunsetnya teman-teman. Wayahe buka, wayahe buka ngabuburit. Kurang. Kurang seperempat jam. Oh. Mau awan juga sadan enggak jani. Oke, sekian dulu jumpa kita kali ini. Jumpa lagi di vlog berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.